Dene mriku wonten menapa to Kang Mas? Kowe kepen wero. Nggih to, kula mriku. Kowe tak pegat. Dene mriku mencari kula Kang Mas. Tepatipun kula mriku menapa Kang Mas? Ngatos panjenenganipun pangandika ingkang kados ngaten wonten kekajengan kula Kang Mas Surawiyata. Anggung. Luput mulan salamu wis kok kempit wis kok inggit. Kowe jeneng dadi wong wadon. Ora gelem tirakat, ora gelem prihatin. Rikane aku sowan oleh Demak nyalonake dadi sultan. Jebule aku ora iso dadi sultan. Sing dadi sultan Yai Trenggono. Niku Yai Trenggono kados Kang Mas, ento Yai Trenggono dados sultan wonten Demak Bintoro. Mugi menapa Kang Mas, piyambakipun mikul dereng gadhah palenggang ngaten. Panjenengan sampun gadhah palenggang wonten Dakalasem. Kang Mas Dirga negara wonten ing Cirebon. Kang Mas langgar sikih wonten ing Sapang Metura ngaten Kang Mas. Anggung, Kula kowe ngucap kaya ngono kena lan bisa. Apa ana dinane wong gerang kok nyembah karo bocah wengi sore. Uga aku gawa jerah ing Demak. Ning yo kene sakwise aku nyalonake dadi sultan babar pisan ora kelakon. Mula kabeh sanga tumindak lan trekahmu. Akeh watu sandungan nggonku jumeneng sultan ing Demak Bintoro kalebu Kang Mas Dirganegara anggar singgih. Rikala semono aku wis combalo ing Demak. Kang Mas Dirganegara ora nyalujuki lamun toh aku baelo nganti kejadian perang. Aku perang karo Kang Mas Dirganegara arep gawa merga Kang Mas Dirganegara duwe pusaka kang ampuh sing jeneng Blongot Setan Kober. dadosipun panjenengan nika sampun kalampah panjenengan balelo wonten ing Demak Bintoro Kang Mas. Iya. Kok nggih sampun to Kang Mas. Panjenengan nika nimake mawon ampun panjenengan balelo. Panjenengan nika dados dipati wonten ing Dakalasem. Kula menika sampun rimah Kang Mas. Ampun to panjenengan nika ame-ame kepengin sanget dados sultan wonten Demak Bintoro Kang. Aku kudu nrimo. Wong penak penanggung urip ning jagat seserawan iki penake merintah ora tau diperintah nek kelakon aku dadi sultan. Mula panggung kowe bakal ndak aku meneh dadi karo aku ning aku duwe syarat lan srana. Panjenengan niku boten sios mekat kalih kula nanging panjenengan niku gadhah syarat lan sarana. Iya. Iku menapa Kang Mas? Ora esuk ora sore nek pancen Ratu Panggung bisa nyolong Blongot Setan Kober kowe tak aku bojoku meneh. Kula kedah nyitranipun Blongot Setan Kober. Apa? Panjenengan niku teka mentolo kalih kula. Kamangka kula menika nembeke mawon darbe ingkang kados ngaten. Kok panjenengan niku putus kalih kula nyitranipun Blongot Setan Kober Kang Mas. Saiki gumantung karo kowe. Nek kowe kelakon Mitra Blongot Setan Kober, kowe tetep dadi bojoku. Nanging nek kowe ora kelakon, kowe minggat. Kang Mas Surawiyata. Put-pute kula menika tresna kagem panjenengan ta. Ya, Senajan to amrat kados putike mawon, mriku badhe kula lampahi Kang Mas. Kula sagu nyolong ananipun Blongot Setan Kober. kowe sagu. Nek pancen kowe sagu enggal tindake, aja bali-bali lamun toh durung kelakon gawa Blongot Setan Kober. Kados ngaten nyuwun pamit Kang Mas. Yo iki lantaran bojoku Ratu Panggung aku bisa nggawa Blongot Setan Kober saka tanganing Kang Mas Dirganegara. Nek Blongot Setan Kober kelakon ana tanganku gampang nggonku
dadi sultan ing Demak Bintoro. Tak enteni tekamu wong ayu. Bagus mungkin kan bakal tak ganti ono swanan kersane Kanjeng Rama. Jalaran iki dina Kanjeng Rama kudune jamasi kelawan Brahma Setan Kober. Yen to nganti karepian anggenipun jamasi kelawan Brahma Setan Kober, aku kuatir yen bakal beda kawani ing mburine. Yo, aku bakal ngupadi marang kelawan Kang Mas Bagus Mumin. Kang Mas, kula ingkang ngupadi Kang Mas. Mesti kang sira isih ngeling lelakon ana ing Demak Bintoro, nembe wae nganakake calon sultan. Kelakon Yai Trenggono jumeneng sultan ana ing Demak Bintoro. Miturut pamanggih kaya kepiye diajeng? Miturut pamanggih kula menika sesamotrep kok Kang Mas. Yen to Yai Trenggono menika jumeneng sultan. Awit piyambakipun lak dereng nggadahi kalenggato Kang Mas. Pancen kabeh kandhamu kuwi bener. Semono go aku guru mangsa seneng banget sak jeneng atiku.
sakwise Yayi Trenggono kelakon dadi sultan ana ing Demak. Nanging Kang Mas, kula menika ngwatosaken dhateng Yai Surawiyata. Tumindak lekas pakatinipun lak kados ngaten to Kang Mas. Nggih yen wonten menapa-menapanipun nika lho. Diajib. Kowe ra susah mikir bab perkara Surawiyata sing lagi wae balela ana ing Demak Bintoro. Amarga pun Kakang wis satinemu marang Surawiyata ana ing Dakalas. Sampun Kang Mas. Lakon sapnang nggih. Surawiyata dak elingake kang supaya ngendhakake ora balela ana ing Demak Bintoro. Ji, lajeng Kang Mas. Ning kabeh mau kandhaku ora dikuku babar pisan marang Surawiyata. Anggone pun Kakang sarbuk marang sira. Durung wae ana krampungan. Ning wis katungka marang yo sekadangku si pangkus kowe makan. Mula sira mendosa. Sangat dawuh Kang Mas. Yai Ratu Pak. Kula Kang Mas Dirgonegoro. Pun Kakang kaget sajroning ati amarga tekamu ana ing Cirebon. Kang sira tansah tawang-tawang tangis. Katon menggalih ake apa? Kang Mas Dirgonegoro. Panjenengan pangapunten panjenengan Kang Mas. Dipun rumaos kagem sanget salah satipun panjenengan. Sasawuring kula nika rawuh wonten kersa janggal. Kula boten paracana lawuh rumiyin ngaten Kang Mas. Ora dadi daya pangopi. Nek pancen liat lan sumedyamu kepingin sapna nggih marang Kakang. Mula pun Kakang bakal mitrang melangkung sira. Kok nganti kelakon peninggalake ing dagang. Nganti tumeka ana ing Cirebon. Jur karep iki kaya kepiye? Kang Mas Dirgonegoro. Ngantos kula ninggalaken dagang lasem. Ngantos kula suwan wonten kersa pencatan. Menika wonten wigati sanget ingkang badhe kula aturaken dhateng panjenengan dalu. Mula adi-adi kandha marang pun Kakang. Satenane ono. Kang Mas Dirgonegoro. Ing dinten sakmenika Kang Mas, kula menika sampun katundhung kaliyan garwa kula Kang Mas. Kowe katundhung marang Surawiyata. Saking menika kula badhe nyuwun pengayoman kalih panjenengan dalu Kang Mas. Yai Ratu Panggi. Nek pancen niat lan sumedyamu kepengin nyuwun pengayoman marang pun Kakang. Mestine ke bisa mawas lan bisa mikir. Amarga pun Kakang kabeh mau durung ngerti saktenane apa to perkarane kok nganti kelakon kang sira katundhung marang garwamu Surawiyata. Itu panjenengan pitakon kula ingkang kados ngaten. Sejatosipun Kang Mas, kula menika ngemutaken kaliyan Kang Mas Surawiyata. Kang piyambakipun ing dinten sakmenika boten sawujud. Ento Yayi Trenggono menika dados sultan wonten Demak Bintoro Kang Mas. Dadi perkara balerane Surawiyata. Yai Ratu Panggi. Nek pancen keng sira nyuwun pengayoman marang pun Kakang. Ya sing gedhe pangapuramu. Nek pun Kakang ora bisa pawangsulan marang keng sira.
Amarga apa? Uripipun Kakang ana ing Cirebon iki mung numpak. Tak ibaratake wit-witan ngono upamane pangpet. Mula saka kuwi nek aku ngayomi marang kang sira. Aku atuk. Mula sadurunge aku ngayomi marang kowe iki mendha sawetara pun Kakang tak serembuk marang garwane. Diajeng garwane pun Kakang. Jidawuh. Mestine sira keprungu dhewe kabeh kandhane Yai Ratu Pang. Nganti tekan ana ing Cirebon. Dheweke katundung marang garwaning Surawiyata. Ing kene bakal nyuwun pengayuman kaya kepiye miturut pembangkit. Kepareng-pareng pawangsulan Jendra. Kang Mas Dirgana. Sak sampunipun kula midhangetaken aturipun Yai Pang. Kula menika rumaos pesakaken sanget Mas. Awit piyambakipun sampun ndarbani sepo kados ngaten. Mila saking menika Kang Mas. Dipun ayomi kemawon. Piyambakipun badhe nyuwun pangayoman dhateng sinten malih kejaba namung dhateng panjenengan Kang Mas. Kang Mas Dirgana. Ya kaya piye? Maksud sinten mulih kang badhe kula suri sabanten nek boten pencantang. Kamangka kula menika nembe kemawon darbene sembah kakados ngaten. Napa panjenengan mboten welas kalih kula Kang Mas? Ya jeng garwanipun Kakang. Jika Mas. Apa kabeh tandhamu kuwi tumus lairing batin. Kaya tumus ing batos kula Kang Mas. Kaya mangkono, matur nuwun. Yai Ratu Pang. Kula Kang Mas Dirgana. Sakrehne garwaku. Ratu Mas nyawa ngandhakake melas marang kang sira. Semono uga pun Kakang. Nek pun Kakang ngerti marang kang sira kaya mangkono. Pun Kakang melas banget kula. Anggonmu nyuwun pengayoman ana ing Cirebon. Bakal dak ayomi ae. Jenengan iso ngayomi kalih Ratu Mas Nyawu. Kula matur nuwun sanget kalih panjenengan. Pamargi panjenengan niku saged ngayomi kalih kula. Ratu Pang. Kula. Mestine rumangsa bombong lan rumangsa seneng. Sakwise pun Kakang klakon ngayomi marang Gusti. Ra adem atimu. Pancen leres kados ngaten. Mula sawetara kang sira mapano ana ing pepungkuran. Kados ngaten Pak. Yai garwane Kakang. Yen pancen tak pikir ora ana alane. Dek pun Kakang sabiyantu marang Prabu Pang. Lah kula menika njagungan sangat kalian Yai Surawiyata lho Kang Mas. Garwane ndarbene sepo kok jet. Lan niku lho kok kados ngaten menika. Ning kabeh ora dadi daya pangapa ya. Mula diajeng. Mestine kowe ra yo isih eling. Nalikane aku tumeka ana ing Datalasem bali ana ing Kabupaten Cirebon. Tak kira kabeh jiwa lan ragane pun Kakang iki rumangsa lungkrah banget. Napa badhe kula pateki Kang Mas? Wis ora susah. Mengkone ra ana tukang pijet dhewe. Ngaten sih. Mula pun Kakang nyuwun kanthi banget lilaning ati. Ayo ing papan kene sawetara padha nremate salira bebarengan marang Kula dherekaken. Suwan-suwan kula Kanjeng Rama.
wakile wungu. Kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Del putraku bagus muping lan kuwi panunggu. Nari inggih kula Kanjeng Rama. Ya sing gedhe pangapuramu. Jeneng sira tumeka ana ing Cirebon sakjroning pendopaku. Pun Rama lagi wae nentemake saliwa. Nganti ra ngerti nek teng sira ngadhep marang Pun Rama. Rak yo gelem to. Nanti inggih kula Kanjeng Rama. Mula saka kuwi ngger putraku sakra. Kang sira kok sugih kendel Bondowani. Jugarake marang Pun Rama. Saktenane ana apa? Pangapunten dalem ingkang kula suwun Kanjeng Rama. Awit Kang putra wantun minggah Pendhapi Agung lan saya-saya wantun jugaraken dumateng Kanjeng Rama nembe kemawon sari. Awit menapa Kanjeng Rama menika mboten kemutan yen toh Kanjeng Rama menika nggadahi piandel ingkang nami Brahmat Setan kok. Ya. Pancen Pun Rama isih eling. Nek Pun Rama dina iki ya kuwi ngregem anane Brahmat Setan kok. Jur ana wigati apa? Kanjeng Rama. Menapa panjenengan menika karepyan? Menawi wedal sak menika Brahmat Setan Kober sampun titiwancinipun dipun jamasi Kanjeng Rama. Brahmat Setan Kober wis wayahe kajamas. Dalem ingkang kula suwun lho Kanjeng Rama. Menawi to Kang Putra lepat dumateng ngemetaken Kanjeng Rama, Kang Putra nyuwun pangapunten dalem ingkang kula. Akeh pangarepuranipun Rama tumrap Bengsi. Mah Pun Rama ngandhake matur nuwun banget marang sira saklara. Wis pani ngelingake marang Pun Rama perkara Brahmat Setan Kober. Sing lagi wae pare kudune kajamas. Ya. Mula sawetara kuwi mendha sawetara. Ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Diajeng garwanipun kakang. Kang Mas. Pun kakang bakal nyuwun sabiyantu kang sira. Mbok iya kang sira gelem mundhutake marang pun kakang Brahmat Setan kok. Yen panjenengan menika kersakaken kados saged Kang Mas. Panjenengan kantos sawetawis Yen Prabu Sakra lapare iku. Brahmat Setan Kober menika anes Kang Mas. Brahmat Setan Kobrila. Nanging Kang Mas. Koyo piye? Dene Brahmat Setan Kober menika anes. Nyai Ratu Panggung ugi boten wonten pagulingan. Ratu Panggung ukuran ono. Dos pundi Kang Mas? Nek ngono wis cetha lan gamblang. Ilane Brahmat Setan Kober. Ora ana menungso kang wani nyidra alane Brahmat Setan Kober. Ya mung Ratu Panggung. Mula mumpung durung adoh prayune Ratu Panggung tak bojo. Kang Mas, Kang Mas. Ayo